Wonten ramyang ingkang sasangka kumanyar ya rumengkur mangkring tanpa siring mas muruping langit kenes kenes ramah nik sesanti nur gumarani ngrat pramudita sinabing kandhingan ulun narbuka wiarane kandha ligrupit langening budaya luhur mredadya tepa palupi marsudi tetepin dharma ing rep kautaman purwakaning kandha linarik runtuting basa denging kunung musu rasa yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma nilukaca jarweh mus rinakup caing carita becik wis gemelar jroning pagliran ya Gusti Jati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihamitri bawana purwetekeng dusina gilir gemanti Tumanda dipetanganing dino, sasi, warsi, windu kang sarto abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sinirang bun kaya jawab pating kerembia. Dadyo padangi kutu-kutu walang atogo ublun wonom yang brotoyo. Dadyo beranaan tanpa wicalan. Padang terawangan senari sang bang rawi. Ingin ngarsa merbawani jagat. Mungging jagat petang duk mungup-mungup. Mungging haurani wikir abang merengangah. Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sanggi bang arko katon semua belak kanan kiri ngabangi semu jenar kaper bawas nari sanggi bang basonto tanun tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingem biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasur yang berapan jono lenggat lenggut nganti koyo gunung makutomigo Tuan Watawis dangu selain kawlo dasi Deniro arsa ngupoyo bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti Sinambi sesendonan Sesindenan Mikul garulukune Hanggiri ngerojo kayane Samane hono pirembagan somor wangi Sang Hyang Arko Soyo dangu soyo inggil Katos nar jagat us katon molok Dengin geblak papat lor ki duwetan kulon Senari jagat kang samrubut biodo, rebut tejo, rebut kekuung, parandani datang ono yang madani, kekuung yang projo, yang pancolo. Ya minastan projo yang cembolo. Marmongwipo yang garis satu setanan untuk kali sewu tan jangkep tetigo. Krono projo yang pancolo tumati sangking bulu-bulu kebanjaran. Singasapan tu ya benawi tinampi ubak, samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samene kreping jurang corong kinepung gua sirung kinarjo susuin peksi lawet miang sarang burung
wonten ugi pasisir andher sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwa ngrembuyung royo-royo karanggitri ruwi-ruwi roning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing toyang mijil saking sendang-sendang bening tirtane iline pinara pala palune tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hanglene sawah miang pategalaning loro kisma wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanem tuwa kang ora kapitan yo badhari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi Patukane nunggu Pulawijo ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Pulo kependhem, pulo kesimpar, pulo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tuklan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwin sangsang rembuka lamun sang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kanthi akarya luhuring nusa bangsa duwe negari Pancala ana kengimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadur gregani lingkungan langkung-langkung lamputa tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan Sami jiwa dius mapan jatin yang sejiban ingin beri jita mawujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin binasa lagi negari pantun oleh kesuruh lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukil loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat tidur kukusitur tado kuncarane Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta pusarane adil praja ing Pancala. Menangi rucapna dosa namaning Sanata, dosaran 10, nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Drupada. Ya Sanata Prabu Sucitra. Nalindra pepakuning bumi ing ganggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayasan Gibang Surapati ingine Jawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasewargan pepanggenggeng pasebaning para wadyabala para kawula blabar nganti kaya samudra ngrok ing dedaratan wiwadatan kantun sangganing para anunganing tungguling praja ingeng keparenganyaket menggaing Sang Buminata menika to warnane ingeng putra nenggih kekasih Radyan Trusta Jumena Branyak pasemone receh pangandikane. Dadak sakling mangke kaget dening driya, mulat rawipun Tagung Ngamarta Ndrawati miwah Mandura. Dadi gurawalaning gale sigra murwani pangandikan. Kumangun jeneng pangandika Sanata Prabu Drupada ing dening kababaring lisan. Sumarah mring bangsa Tuhan sembah niring mulung kapurba risang ngurbeng rat
agung muga ngayomana marang Prajing Pancala sak isine bersasat kaya dene kejogurukan mukir sari kelepaning samudra madu bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka mara tumuli nyumurupi rawuh anak Prabu putra-putra Nalindragung Binathara ing wis padha mlumpuk ana ing Prajing Pancala kula nuwun sewu anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih nunamit pasang kalimantabi pinebina ing ladeni dumawaing tawang towang paman Pancala tansah pinanganing kawidadan sawanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Drupada ing Pancala kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecalna raos tido-tido dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing datulya negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan rawuhipun nggih paman tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Dwaraka namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jeng ngandika lenggah anak Prabu Ndarawati kawono non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ndarawati paman Prabu Drupada anak Prabu Tiyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara paman Prabu tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Mandura Durga Mendhak kala sirna niring sami kula sawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala kula tampi nggir akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman mboten langkung kasekecak wangen jeng ngandika lenggah paman sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa anak lanang wong gagah anak lanang wong sentosa Werkudara Padharja sak prapta mungkir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena wah slamet tekaku nering sami kula sowan Drupada bapakku kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku ya kulup musda tompo akarya bombong penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggone ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya iso ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku ing negara ing Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro lan namit pasang kalimantabi kakang Prabu nadan ingkang rayipun terus tojo mena kula ngaturaken sembah sumengkem ing mangabekti kula kunjuk ngersanipun Kakang Prabu Ngamarta yayi kadangipun Kakang terus tojo mena puspun Kakang Tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh dayana ning kasantosan Kakang Prabu Ndarawati kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya yayi terus tojo mena wis ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripeh mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Kakang Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya terus aja meno ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur ya terus aja meno tak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan kula putra-putra Nalindra ingkang rikenggan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula inggih menika anak Prabu Ngamarta anak Prabu Ndarawati menapa dene anak Prabu Mandura persasat mboten mantra-mantra tedhakipun Nalindra tetiga nanging kadidene tumuruning
Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negari Pancala. Mboten mantra-mantra kitah sawantah nanging kadituwuring Sang Hyang Bathara Darma. Sumamono Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir paman Prabu. Sumang panggen kula ngabiyantur ngeso paduka paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten paman Prabu kepareng animbali sowanipun ingkang putra ing Darawati. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Darawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa dene paduka paman Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadong timbalanipun paman Prabu ing Pancala wonten menapa menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muka yang badhe anjungkeng kawibawanipun paman Prabu menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta cekap ingkang putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka paman Prabu Pancala paman Prabu Drupada jagat wasisane ngubathara wayah tur jagat nyuwun sewu nggih sareng anak Prabu Darawati anak Prabu Amarta menapa dene anak Prabu Pandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hambaya ngirawuhipun anak-anak kula nalindring Amarta Darawati miwah Pandura sanalika sesek raos sing manah kula dene mekaten lampaning kedhasi nandhang ing pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kepareng kawedaning kathah tumunten ngababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra Indrawati sak mangke sageta angen-angen-angeni dhateng pengali paduka paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu ari ing kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Resi Rama Bhargawa. Duh nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tau-tate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwanipun inggih menika Kakang Dewabrata menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu hari ngepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kalian ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kalian lenga mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengetipun Kumbayana, sengetipun Begawan Durna kalian kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kalian kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kalianipun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kalian kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartentu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabtu ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten negari Pancala lampahipun dodhok monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala.
bilih sowanipun menika namung badhyang bun-bun ingjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jang anjet jawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar Gandarum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ila dalah. Jagat paisane ngubotor wayah tur jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pangandikanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kosek. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon apa? Iye, namung kaget kemawon jer nyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika yuswanipun sampun keladuk. Sepuh, kosek. Wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sraning akrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathukake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane nggone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kelawan para Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen to ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gambelangipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun ing ngatasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi Wara Sri Kandi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Sri Kandi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae? Mboten, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal nanging kedah asta kalih. Lah nggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih nggadahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah nggih. Lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Kuwi lah menika wigati lho, paman. Menawi mboten kenceng mboten saged rabi, kok Prabu. Sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ulah rak ngono tok genah kesik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiyang nambut sraning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut sraning akrami menika mboten kok padhos rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngentheng-ngenthengaken pedamelanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos kepentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung tegese
wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun Kyai Kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakung lan tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut sila ning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhokaken awakipun piyambak, nanging njodhokaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ingin salah jengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingin lumampah wonten negaring Pancala. Gusik, aku tak takon bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Srikandhi. Nadyan durung cetha Srikandhine gelem apa ora ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Srikandhi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi ora duwe wong tuwa. Mongko Durna kuwi wong ngelana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kakang Prabu kok dawuh mekaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendharep Prabu iki, iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten Kakang Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Jodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna iki, Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Baladewa. Kusik kowe iki. Kusik to iki ki rembugan ape-ape kok nyangkem nyang mengki wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa lah kok dadi kowe nyampluk ngiwo nengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obaro. Kusik. Iki ora perkara nggonku mbebeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita ngelana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Aswatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora ngrumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho. Ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret jowo tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Si Adi melu cawe-cawe. Guru buten loro. Lho. Guru kok guru buten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Nggih. Lajeng kula kadawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna sowan, tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna
supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko sutoke mawon lho nggih. Bloko sutoke mawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing atase anak kula menika luwun sewu ngibarate kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gondo arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare satraju sak babak lan anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan, kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu, upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana, ati kula ora ikhlas, ati kula ora lila. Mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala, kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala, kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Ih ladan jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngora. Nuwun sewu. Nggir wonten dawuh paman. Ndara Dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi. Jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akarep. Nyatanipun boten sagedipun raosi menika sampun sowan. Inggih. Jawab to. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambak ugi sampun mangertos, kok Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapak Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan menika badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anake angkat ning buriku. Mun aku guyu ning nganti nesu, inggih. Lah coba to, ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah, lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing ngatasé nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Mongko kulup-kulupe ora kuplok manten. Iki rak. Iki rak. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbal ana paman. Sowanipun Bapa Panjenengan Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak pegurun Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana. Kandhak blek kuduk suwane kembal. Sumarante Allah. Lho suarane kok dihalus-haluske. Calon manten. Ndeng-ndeng nang mripat. Nek disawang marah ya ora kuat. Allah, gandhok blek kuduk. Kula nyuwun wonten timbalan ngadhawu Rama. Lho kusik-kusik. Kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa, aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sakedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Piye sing ngandika menika tan mandhe dados marasepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama marasepuh. Rama kemarin kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjung sanipun paduka Kanjeng Rama Marasepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosek kowe nyebut Rama ya kena.
ini nek wis kelakon Rabi karo Woro Sri Kandi. Lah Rabi we durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sapi Rama? Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindak mboten prayoga kedadosanipun. Rama kemarin lo ngaturakan sembah semua kami mabuk di kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama iilah dalah anak angger anak angger Durna ya tak tompo pengestu deh wong kula tampan lono ya anak angger inggih Rama bapak paling jadi mau Rama bapak kula tampi ada tetap suka marwoto rasu yang manaipun ingin putra pun Begawan Durna iya prayu gak nunggun mulunggu sampun buatan kirang sekecah Rama iya Rama? Iya. Ram? Iya. Rokokipun Ram? Wis ora tahu. Oh iya nggih. Bopo Mremban Durna katulan karo Harjan rawipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bopo Mremban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados. Iki menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kaka Prabu. Aduh bobo mboten aduh bobo ing ngoten menika aduh yana kula mboten sekeca kedah mekaten Kaka Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna panjenengan guru kula sekolahanipun namun kula bubrah kula sampun dados boten dados guru kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kaka Prabu pun Puntadewa kepenak kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kaka Prabu lajeng kula matur kados pundi sampun basa sampun karo adine kok basa mboten nilok adiku Durna pengestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kualat. Mboten, kula sampun matur kados pengaten mboten badhe kualat. Nyuwun mangapunten Bapa Penembahan. Mboten tatus menapa? Iya. Adiku Durna. Pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku ki kadang taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Penembahan Durna. Katuran karo Harjan rawuhipun bapa. Oh, Kaka Prabu Ndarawati. Lho. Kula menika ingkang putra Ndarawati. Kaka Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten menika kadang taruna menika mboten wonten. Kaka Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kaka Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapa Penembahan. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak derani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pengestuku tampan ana ya di adiku cah bagus. Nah. Kaka Prabu Ndarawati sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika dados pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna sampun mboten kirang permoni anggen kula sampeyan turung sanipun Rama Prabu Drupada Kresna wonten dawuh iki engko apik dhewe nek mbagekke anake angkat. Aduh mugi ngopo kowe iki wangger ngrasani aku marak njaba Durna kula wonten dawa menika sinten aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh Kakang Mas Baladewa Kaka Prabu Tiyang Agung Baladewa yo padha harjo sapratamu wilujeng nering sami kala Kaka Prabu bekti kula kantor nggih Kaka Prabu Kaka Prabu kok kakok
Ya tak tumpu pangestuku tampa nono. Kula pun ning gejiman paripendayan ana ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Nggih, nggih. Wis kaya kowe mbakekno. Cara ewek. Ayo to. Dinteni lho. Wah, isin aku. Ora sa isin tegese kowe ora munggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ampu. Aja ampu. Kowe nek ampu tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengais tuku tambah nono, Dik. Dik, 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 Dik. Aduh, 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 Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku aja muni ngono. Kakang Mas. Sampeyan sampun mboten wonten Durna aliyan muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kanipun Para Sri Kandi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kemarin kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah. Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin, Kakang Mas. Kakang Mas. Bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tompo atur pangabekti. Pangestuku tampan wana. Ah, kula pundi ngajimat paripintayan ning kasantosan, Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ra melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye, eneng ngopo? Loh, netepi dateng perjanjian. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih, rikelenggan samangke ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semado sowan badhe nampi pangandikanipun man Rama Rama Mara Sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Angeripun paring dawuh Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup asta lumiyat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun diah ayo para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi nggak dari rubo pepinginan mangke kula ing badhe mujudaken namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh Rama, Rama kula menika sampun boten kiyat, kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kalau menawa Sri Kandi. Oh mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima, paningal kula menika sampun pungsal wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapaan Sukalima, wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika, tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku. Mangka naminipun utami. Menika wong sawangsul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Oh, Sri. Sri Kandi, Sri Kandi, mesakno aku ya aku wis kebangeten kok tresno karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertamane gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Tawene grojokan supaya rasane iso. Oh, iso iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe Para Sri Kandi. Iya, iya, Durna sabar ya sabar. Inggih, sampun mboten saged sabar. Aduh.
Aduh, aku lha namun mboten saged ngampah dhateng artaning kanepsa ning kados pekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, ngendikanipun para sepuh menika sampe ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Ah, apa? Kataipun laron-laron. Ing dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha. Laron kemawon mangayu bakya badhe dhawuh kula. Sami remen-remen suka-suka, pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tantandha bilih. Sami mangayu bakya kabagyan kula. Angger kula badhe dhawuh marang Sri Kandi. Ah, menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dhawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaryo suguhan bincang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to durna aku tak. Eh pancen badhe mangan-mangan karo Rama. Kula semanggaaken Rama, nggih, kula semanggaaken. Mbok yo ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten ora apa-apa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh, waton gayeng ngaten kemawon. Ning lak yo ora sak karepmu dhewe. Ah, kula menika nang gandrung ngantos mangkaten menika. Aduh, aduh, Rama. Rama marah sepuh kula, kula. Kula sampun mboten kiyen mbok Sri Kandi dipun dawuhi semantos sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu? Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Ah, wandanya. Lho. Saking remen kula, saking remen kula. Iya, engko Sri Kandi tak timbalane sowan mrene. Oh, nggih, sak kendhawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe, mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dhawuh kuwi ora aku. Ha nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Ha, teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti, mesti. Wah, kula menawi mboten mlampah-mlampah karo Sri Kandi menika, nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantio bakal medhot. Sapa sing ngepalangi arepe Begawan Drona? Raweh-raweh rantas malang-malang putung. Mila, napa? Sampun ngantos ing putra menika ngamuk punggo wonten negaring Pancala kula ajeng maringaken ing putra pun Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Sri Kandi menika dawah wonten ing Padhasuri nanging badhe dawah wonten ing jurang grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranta. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh nggih, nggih, kula tak persiapan. Menawi ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kaliyan kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Ah, wis mesti bakal kegut karo Begawan Drona, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon nem. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karena aku mimpung wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasian barang to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Eh, wah. Iki sing gari dhewe. Wah, ngene kowe sing ngece aku lak jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo, monggo. Tumuli ingkang putra men waris ingkang katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Laya menika. Penemban. Eh kok penemban. Rama Manasepa. Ing tansamar pamoring sukma sinupmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Terus to jumena. Wonten dawuh. Terus to jumena. Dudu kowe Durna. Ah, oh, mireng kula menika Bambang Kumbayana dudu.
terus to jemeno wonten dawuh Rama mbakyumu aturana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nok ngisnaken dawuh nyuwun pamit madal pasang lho menika estu to iya tenan Srikandi Sri Kang Bali yo Sri Cahayu kaget atimu kowe tak timbali ndasaken kaget ora sing manah kula Rama keparenge katurakan sembah semua ngemeng mabuk di kula kunjung ngerso patuko Kanjeng Rama ya tak tumpo pangestunipun Rama tampa nono kula pun dinggo cimat paripindah yen ana ing kasantosan Srikandi wong gak kaya ngono ta ambumu wae wis marahi aku ki ngasih kepengin copot kaos mergo pancen yo minyak wangimu ki iki apa ta Srikandi iki ketake kok kaya odorono wah yo pendhita tuwa muno minyak wangune sing nganti ora metu odorono kok isih metu ki ora dono ora dono ora dono Srikandi pakulitanmu kuning aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja macan Srikandi duh lah kok wong gak kaya ngono ki njur kepiye ta lek ku arep wah aku malah bingung aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Srikandi Srikandi rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan mongko wiwit cengel medun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis aduh iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya menapanipun bapak lho bapak dos pundi apane Adidurna oh wis ora karo-karoan Srikandi nyun mapunten Rama menika kados peremban Durna iya lan kowe tak kandhani nggih Durna sowan dandan manten kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup lho ya pancen arep rabi ing dipun angkah sinten wis tuwa kok kurang gawean mengari mendem kok dadak rabi barang sabra sabar aku tau naik apa-apa ora apa-apa kok Srikandi aku tau naik ke kepiye-kepiye iki nang gresik ngono nek wong sing tak tresnani ora bakal nesu kuwi ciri khasku aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani nene nang gresik ngunekke wong liya wah jojo tumbak cangkem ning gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Srikandi nyon mampun tenan sing nipun gayo menika putri saking pundri pundi kok pundri inggih lah menika lho kula gila nuwun sewu lho ambeganipun begawan Durna menika nuwun sewu wonten cengal kula menika prindang prinding aduh Srikandi aja omong kaya ngono Srikandi aja kok kowe aku ki mambu parfumu wis merinding kabeh rasane Srikandi oh iki jenenge nek lakon dadi bojoku wah rampung ijab terus tak pondong swatama tak tendang sirahe men semaput men ora ana sing ganggu gawe karep Srikandi tak pondong aduh Srikandi wis ora iso mbayake aku ora iso berkata-kata Srikandi Hidana Werkudara baleni nek aku ki mung arep takon rasa cerewet takonku ora magepokan karo Begawan Durna rasa cerewet ya wis kok Prabu iki sampun to kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok gedene maido la iya Srikandi aduh iki ganjelan kok udu lho batu lah ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho kaya ganjelan nih gula asli nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono Srikandi nyicil ya Srikandi nyicil ngopo Srikandi wonten dawuh la wis tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe batobat gandri mriko estu menapa namung guyon lho tenan mulane kowe tak timbali mrene
kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok pitung kanggo nalar sing ganep. Katentreman lan nurani Negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu. Ing Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Wong kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Ini kaya kadon mangane aduh. Aduh Srikandi, Srikandi aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau nang mripat kaya blereng banget Srikandi mergo ayumu sing kliwat ukur. Mari pasang video dari meja wantah. Oh, Srikandi, Srikandi. Aduh, waduh sinamu. Barta potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh, Srikandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh, waduh ning ati jan iso racah-racah tenan aku. Oh, aduh lambemu Srikandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yae napa ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kuwi ngopo to mung kesamluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula konjo. Ayah, ya sayang tak tampa. Pengestune Abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu para Srikandi. Oh piye Ger? Nok. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kadi dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra mati ngatasipun namung sakula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalukeng krat. Ah, iki tanda-tanda. Tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa bapa Pemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wae, njaluk apa wae Srikandi? Wanton orang jaluk tumuruning rembulan, orang jaluk tumuruning srengenge mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe jaluk ingkang papane ana ing kayangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjenengan ora maringake, oh trima tekan ning pati. Kuwi gedhe ning tresnaku karo kowe. Inggih. Matur sembah nuwun. Padha-padha sikane piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Srikandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis, mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati menika ing ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsung ampun kewantah kelampan menawi putri menika manut badhe menika dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kowe njaluk gelang. Njaluk gelang, Mas, 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedhene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha.
tak pinangani tak pining apa untumu diwenehi kamada diwenehi apa jeneng iki bekel ngarani we salah yo ben apa untumu diwenehi betel engko dititiki alon-alon apa kowe njaluk sabetina kuwi kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon Srikanthi waton kowe kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan oh tak turuti driji 5 nggo namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh heeh gelang sikil omong sabuk saka mutiara omong apa kowe njaluk kemben saka mutiara maton kowe ora ngrasake teng celekit lho ya engko tak pinangani mboten perban nanging kula nyuwun nyuwun apa Cahyu sawetawis taman Merokoso menika risak mergi pengapukipun Prabu Jungkung Mardiya lho taman Merokoso rusak inggih kula sagawe nang kuntining sinten kemawon maton saged ndandosi taman Merokoso menika wangsul kados wingi uni kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges mboten saged lan mboten kelampan garwa dalem wono Srikanthi nanging menawi bapa panembahan durung menika saged mujudaken taman Marakaca dandos kados wingi uni patobat-tobat kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa panembahan Durna bapa panembahan Sukalima kancak bleguduk sungalo gembel sama rantai Allah Srikanthi gede cilik kowe nyoba karo Begawan Durna kowe nyoba marang katyasaning Begawan Durna oh apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan apa mbok anggap aku wong pendhita sepete iya neming dandani taman Merokaca kae oh ora bakal gantaran dina mesti sing lakon tak dandani ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni kowe ora ngerti kowe nyembarang karo Begawan Durna taman pinter kae sapa sing bangun kae sing bangun ya kowe kota Madya ngayu Jakarta Durna bengi iki jan apik tenan menengo iya ya apa-apa kok seneni apa-apa kok seneni kula yen to perkara kowe duwe pepanggil reruba ya kowe bab taman Merokaca ya kan iki aku njaluk pamit aku arep mangkat apa aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani taman Merokaca taman Merokaca dandani bali kaya wingi uni ya Srikanthi kowe tiba ning pangkoning Begawan Durna Srikanthi Batur jagat Pangestu Ngoro Srikanthi kula menawi maring adawu Rama jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggrahitane iso ngrampungi perkara aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene kraman sing tumanduk ning projeng pancul lho kraman menapa Rama Narendra Prabu Ralonsari ngetapaken pura wadya bolo damel kisruh kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho paman oh iki mboten ayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mudidaya ndandani taman Merokaca Srikanthi kula wonten maring adawu ning tak jaluk upama Begawan Durna kae mengko bisa ndandani taman Merokaca kaya aja selak yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pandhawa lho nggih ngestaken dawuh menawi Begawan Durna saged ndandosi taman Merokaca tuwin bangun taman Merokaca nyuwun ampun ten Rama tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna lah kaya ngono sing tak karepake
ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana anak Prabu Ndrawati anak Prabu Mandura tuwe anak kula ing Amarta supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampahan menika paripurna. Nggih, ngestaken dawuh paman. Nggih, ngestaken dawuh paman. Paman Prabu ngestaken dawuh anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ora nganti ana pengamuking Begawan Durna. Yo ngestake dawuh. Terus lan jumeno, luwih timbalane ngadawuh. Budhanu kang padha sepo ingsun kundur kedhatun. Kula nono nyuwun pamit padhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus aja jumeno. Purna gatining pananggilan. Saudara sukun kundur kedhatun jeluk saking dampar kendhara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing pomban ceti. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Jaring ratri dinenggak jangganira kapisanan pripun kakang menemban kok ketinggal cawus guwayanipun lole kentos lalu gembel manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana dipate pripun napa niki pancen durung pesthine napa pancen kudu dadi pacobaning Begawan Durna. Liripun mripun sampeyan ngendika kaya ngoten. Nalika semanten kula pun sowan wonten ing Datra negaring Pancala. Matur menapa wontenipun dhateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada. Jebul pinanggihipun boten Nalendra ing Pancala ing kemaring dawuh kaliyan kenging Raka ing Sokalima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil reruba pripun kakang Mremban? Sinten kemawon watur saged mbangun
Taman Maro Koco ingin nalika semanten risak bubrah selangkerah boten kanten-kanten anu wujudanipun. Karana pengamuan sanata Prabu Jungko Mardya dok nalika semana. Menawi saged ndandosi Taman Maro Koco wangsul pulih kados wingi unik. Boten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal. Miwah boten wonten pangipun weksa ingkang tugel. Menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi. Kakang Premban, pripun, Dik? Sampeyan iku pendhita buntas kawruhe. Sidik paningalih. Sampeyan iku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidhikara wujuding Taman Maro Koco kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidhikara Taman Maro Koco wangsul pulih kados wingi uni. Mereka mboten bab ingkang gampil nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti mahasinga samun. Yen perlu topo broto nyuwun penganing jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Maro Koco. Nek sampeyan iso mbangun Taman Maro Koco kelakon sampeyan borong-borong si Kandi. Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Nggih, nek pancen kaya ngoten niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wono sedhela. Kula tak golek papan sepo sepi sepen supaya bisa mahasing asamun konjok kersaning jawata ngoten Kakang Premban mangenteni tapel wates negaring Pancala sakpurnane kangge kula nglampahi tapa kula kinten kula saged bangun Taman Maro Koco kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi dipati nggih Kakang Premban ngatos-atos. Kekanda amre minge katiuping maruto maruto saparan mangambar hongas
ratune ratu utama. Patihe patelinuwe pranayaka tyasrarjo Om Prande Neta singkala bantu malah makin ngantotro Sanegara Niwang Sukmana madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Nun mangke Kakang Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu, jimat semban kula. Kakang Prabu pangayoman kula ing Mandura. Kakang Prabu Baladewa. Sarawujeng andika Kanjeng Kakang Prabu, kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Kakang Prabu, jimat sesemban kula. Kakang Prabu pangayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Ubadara wayah nurut jagat pati Indra Jala Dewaku. Yo Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambikara sawaning pun Kakang Uning Projing Ndorowati manggya widodane sekala. Durga mendhak kala sirna. Asung pambagini Kyai Prabu wis tak tumpak karya bombong birawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tumrap marang sira Yayi. Yayi Prabu kadhangku ing Ndorowati. Kawula nuwun Kakang Prabu. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu Baladewa, Yai Prabu kadhangku Ndorowati ya. Kaya wis ora kurang prayoga praptaningipun Kakang ana ing Projing Dwaraka dina samengga iki, Yai Kresna. Menamit pasang kaliman tabel tidak beno ing loduni dumawaing tawang tuwang wo nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun sombo kula ngaturaken sembah sumengkep ing mabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Uwa Prabu ing Mandura
wong Prabu sesembahan kula. Anak lanang aning andita bocah sigit mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Sumpah anak kula nang aturke bekti kelawan wong atuwame Mandura wis tak tampa. Ora liwat pengestu ning wakmu Mandura tampan ana kulup kusuma kilat muka. Kula pun dienggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno enggen jengan dika lenggah. Wa Prabu ing Mandura. Ya, sombo. Kaya suara kurang kepenak praptaning wakmu ing Mandura ning Projeng Ndorowati dina samengko iki. Anakku sombo ing Parang Garuda. Nadyan ingkang rayi garpa ruji men Setyaki. Kawu Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep Padha Paduka. Kanjeng Kawu Prabu jimat sembahan kula. Kawu Prabu pengayoman kula ing Mandura, Kawu Prabu Baladewa. Setyaki tak tampa atur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pengestunipun Kakang bae tampanono Setyaki. Lho pundi nggo jimat paripi dajan ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandi kula lenggah. Setyaki kaya usura ora kepenak praptaning pun Kakang ning Projeng Ndorowati. Nun amit pasang Kalimantan bijinun. Dadan ingkang abdi pun Udawa kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep Padha Paduka Gusti kula sanut ing Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen piranganing Nayaka Punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nah yen to Kakang Pati Udawa atur bekti kelawan panjenengan ingsun sing gedhe pangapuramu, aku ora bisa nampa pangabektine sarta sembahing Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Upami kula nandhang kalepatan, monggo kula aturi paring dawuh. Pidendan menapa ing badhe paduka dawahaken dhateng ing abdi pun Udawa, kula mboten badhe selak. Watun gulus Gusti kula sanut kemareng ambah barono ingkang sejati kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron menapa. Yektine ora luput lan sithik wae Kakang Udawa ora nandhang luput kelawan nata ing Mandura. Nanging ngelingi yen to nalika muda, nalika taruna aku mapan ana ing Widara Kandhang ginolowentah dening wong atuwamu ya kuwi Bapa Sagupa. Ya kuwi wong tuaku sambungan. Inggih mekaten sinuwun. Malah aku nalika mapan ana ing Widara Kandhang akeh ngelmu-ngelmu ingkang sira paringake kelawan Baladewa ingkang migunani tumraping uriping Baladewa. Siji, angka loro yen terditraju babakan umur antaran ing yuswane Kakang Udawa kelawan umure Baladewa kuwi sepuh Kakang Udawa. Mula ora ana jamak lumere ngatasé werda ngaturake bekti kelawan taruna. Malah kosok baline ora jeneng ilang-ilangke Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura. Nang ora bakal wirang, aku ora bakal isin ngaturake bekti kelawan Kakang Pati Udawa. Kakang Udawa, pangabektine Baladewa tampan ana. Nuwun pamunten, mboten silih pamireng. Ora lahir batin kalau ngatur bekti lawan Kakang Pati Udawa. Waduh, matur sembah nuwun sinuwun. Wela dalah. Mboten kanyono-nyono tasih kelihatan anu tasih ketinggal tiyang kula. Kakang Udawa sore-sore kok wis ngleci omongane. Nggih nyuwun pamapunten. Kula menika patih ingkang kula adepi menika pinten-pinten kawula. Wonten ingkang manjing dados kawula enggal wonten Garing Ndorowati lan menika sanes bangsa Ndorowati. Mula kedah ngerangkani kula nyuwun pamapunten sinuwun. Yo ora dadi ngopo, malah kuwi luwe becik sebab Kakang Udawa kudu iso ngerangkani marang watak wantuning para kawula siji lan sijine. Mbuh saka ngendi asal mula bukane yen to wis ngiyapa ning Projeng Ndorowati rengguwen kaya dene kawula Ndorowati. Kawula nuwun mekaten diweji dipun prayogaken anggenipun lenggah. Yo Kakang Udawa, kaya surak kurang prayoga praptaning Baladewa. Koko Prabu andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndorowati krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura bilih likalenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak. Koko Prabu saestu kula nedya ngrakit rata manik obra ing linangsing jong banunji kinaryan methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawer kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa, yayi kadangipun Kakang. Nadya nembe kawyo sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh.
Embane kaya kejugrugan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu. Nanging tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepil amun sira wisungsungake kelawan pun Kakang Mandura sabab pendak-pendak pun Kakang Sumanu ning Projeng Darawati pangrasaning pun Kakang tanpa beda kaya kundur marang Projeng Mandura. Semono uga yen to ana mangsa kala ingkang mirunggan wanci ingkang mesti nemtokake yayi sak kadang-kadian lan kula wangsa ing Darawati nedya tetinjo marang Projeng Mandura. Ilang ngojigo lawan pekewo durga masa nggurugi. Mandura rengkuwen tan prabeda kaya dene Darawati. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya ingkang rayi cumadhong dawuh pangandika paduka. Menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Projeng Darawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumrap ing para kadang sentana. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang raying Darawati Kaka Prabu Mandura. Kresna kula wonten timbalaning adhawuh. Ing sepisanipun Kakang tilik marang yuwananing para kadang kula wangsa ing Darawati. Wis watara lama pun Kakang ora tetinjo marang Projeng Dwaraka oneng penggalipun Kakang ing tan bangkit pinambeng. Ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang nyelakake ninggal kewajiban kalindraning Projeng Mandura. Tumuli tilik kelawan kadangku anom ing Darawati. Syukur Yayi. Dene siadi sak kula wangsa tansah pinayungan yuwananing Dat Kang Ruweng Dat. Nampa berkahing sing maha jagat siadi tansah pinanggi wilujeng ning sambikala. Kaka Prabu, lakar mekaten kawontenanipun Projeng Darawati lan sedaya njawit saking pangestu paduka Kanjeng Kaka Prabu. Yo, Yayi Prabu Kresna, panjen kaya mengkono. Dene dungkap angka loro. Sadurungipun Kakang mbabarake wigati ing sejati sowan marang Projeng Darawati, pun Kakang ndak nyuntak marang gegembolaning rasaku wiwit pun Kakang mlebu ning tapel wates negara ing Darawati. Pangrasaning pun Kakang gumun gawok Yayi nyumurupi marang kahanan negara ing Dwaraka ingkang benih kelaladan ingkang wis udakara sak warsa pun Kakang ora sowan marang Projeng Darawati. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Wae latal. Bareng pun Kakang mlebu ning tapel wates negara ing Dwaraka, undhak ing Projeng Darawati, waduh waduh Yayi, gawe bombong, gawe seneng, gawe marem. Wiwit pun Kakang ngancik ana ing pradesan negara ing Dwaraka, kabeh para among tani padha mikul garu lugune. Ngiring kebo lan sapine mapan ana ing pesawahan lan pategalan, padha sesendon, sesindenan. Nandhakake yen to kawula Darawati padha atut runtut rukun tentrem uripe padha ngangkat marang kanalindraning Yayi Prabu Kresna. Kajen ingkang mengkono katondo lamun sira Yayi nggone ngasta bawat peprintan Projeng Darawati tansah sinengkuyung dening para kawula. Ketitik sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Projeng Darawati undhak ing negara Darawati ora kaya ingkang wis ndak gambarake. Syukur Kresna ing mengkono siadi banget minangka bisa dadi pangayomaning para kawula sabab Nalindra mono pancen wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi ning pundhake Nalindra. Inggih. Yen ratu kuwi beda karo kawula. Yen kawula kuwi wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Ning yen ratu wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projane pundhake para kawula Nalindra. Kula ora aneh yen to tentrem lan urane praja kuwi gumantung marang Nalindra. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Namung sejatosipun menika mboten awit saking ing ngrayi piyambak krana inggih saking para nayaka punggawa negari Darawati ingkang saestu tetep dhateng kewajibanipun mboten nate minglar dhateng dawing Nalindra. Sabab menapa Kaka Prabu? Kasantosaning praja menika gumantung wonten tigang perkawis. Kasantosaning negara kuwi gumantung ning telung perkara. Inggih, apa wae Kresna? Setunggal nayaka kaping kalih, setunggal Nalindra kaping kalih nayaka, kaping tiganipun kawula. Menika kedah tetunggalan dados setunggal. Tegese tetunggalan dadi siji piye? Nalindra menika kedah netepaken dhateng kabijaksananipun minangka dados Nalindra. Saha ndhawuhaken dhateng sangya para kawula lumantar nayaka. Wondene nayaka ingkang sampun nampi dawuh Nalindra mboten kenging nginggokaken utawi angirai saha ngluwi dhateng dawuh Nalindra menapa ing dipun dawuhaken
kedadipun rataken dhateng sagung para kawula dasih negari Ndorowati lumantar Nayaka. Menawi nayakanipun menika nindakaken kewajiban kanthi tuwaju, mboten nate sing lar saking kautaman, tertentu kawula manggih raharjo. Antawisipun Lindra Nayaka lan kawula menika kedah ketunggalan dados tunggal. Mila menawi ngantos wonten satunggiling Nalindra ingkang berbudi bawa leksana sampun nindakaken jejering kanalindranipun kanthi sae, nanging gadahi Nayaka ingkang boten sae satemah gampil nginggoaken dhateng dawuh Nalindra ing mekaten anjalari boten tentreming para kawula. Menika nadyan taun ana windanana negari ingkang mekaten menika boten badhe tentrem, tuwin boten badhe ayem, Kakang Prabu. Ya, bener. Bener kandhamu Kresna. Panjen yo bener ngono. Ning akeh-akehe racak-racake sing padha dumadi. Kuwi sing tak weruhi Nalindrane wis netepi marang jejiban ratu sing apik. Ning nayakane sing gampang nggokake marang dawing ratu. Kuwi sing wantah kelakon ana ing jagat. Sabab Nayaka kuwi dumadi saka pirang-pirang watak. Ana ingkang apik, ana ingkang becik, ana ingkang ethok-ethok becik sejatine ala, ning ana uga ingkang ethok-ethok ala sejatine becik. Kuwi wataking para Nayaka. Mula babakan Nayaka iki mau pancen dadi kewajibaning ratu yen ora teliti lan pinter nggone niti priksa marang wewatekaning Nayaka satemah negara iki ora rusak krana Nalindra lan kawulane, ning merga rusak merga nayakane. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Iya, Kresna iya. Ing mekaten daya-daya sakmangke kula cumadung dawuh. Menggah menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Kakang Prabu keparang tedhak wonten Prajing Ndorowati. Kakang Prabu, kula nedya ngangglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Hanjrah ingkang busita rum kasiling samirana mri sekar kadung oh ngas ganda mawe raras retnaning driya sisane ngubutu lho wayah tur jagat Kresna. Iku lho wonten timbalan Kakang Prabu. Piye? Piye nggonku bakal miwiti, nggonku bakal matur marang Resi Nggih Prabu Ndorowati. Apan ewoh kaya pangrasaning Baladewa nedya matur marang Resi Nggih Prabu nanjihke kelawan pekabaran. Ing sumebar warata jagat iki nganti keberbegen, nganti pun Kakang nandhang sasra wirang. Liripun ngados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Lho, apa Yayi Prabu durung midhanget? Babakan menapa Kakang Prabu? Yayi. Para kawula padha rasanen, pendhak-pendhak ana kekumplukan ing para kawula padha ngrasani kelawan kadangmu ya kuwi Yayi Panengah, ya kuwi Janaka. Kresna. Nganti tekan talinganing pun Kakang, mulapun Kakang daya-daya sowan marang Prajing Ndorowati ingkang wigati nyatakake
ake kabar iki mau pancen keporo nyoto apa mung kandhet tekan pekabaran yen to pancen keporo nyoto ateges Yai Prabu lawan pun kakang melu kesempyok ing aradan nanging yen to mung kandhep ana ing pangucap ora kababar para kasunyatan syukur yen to mekaya mengkono Koko Prabu lampan menika menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten paduka paring dawuh badhe nyempyok dhateng Sasra wirangipun ing ngrayeng Ndorowati Yai apa pancen keporo nyata lan kabar iki mau pancen bener yen to adimu si Sembodra ya si Loro Ireng ya si Bratajaya ing nalika semana wis gerbini sepuh dina samengko wis nguwatake jabang bayi tegese jabang bayi ingkang kinandhut dening kadhangku si Bratajaya ya si Sembodra wis lair wis weruh padhang hawa wis nyawang marang gelaring jagat lan eseming rembulan ning ya emane emane apa pancen keporo nyata ombyake ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ing patutan karo Sembodra mau metune ora wujud menungsa lumrah Koko Prabu mestinipun menawi ingkang nglairaken menika tiyang medalipun inggih tiyang Gusti to aja guyon sik Sembodra menika titahing Ubathara Janaka menika inggih titahing Ubathara nanging sabab menapa paduka paring dawuh mekaten sabab Mitra to mbiyae ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ing patutan kelawan Sembodra mau metu jalma menungso nanging apaes buta Kresna lakon iki pancen keporo nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran nek nyata tegese Sembodra wis ngorek-orek marang Turas Mandura Sembodra wis gawe wirang marang Turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa Yai Prabu Narayana Siang Pantoro Ratri Amung Cipta Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cun Domane Miang kagungan to sing sim Sasat sampun prapti katonas topo kulun latenoro pati Rama dewaning sun Sigra mandhap saking dampar
nata ing Darawati lumampah lon-lonan angrangkul lungayanipun ingkang raka dadya tumaratap ing galih nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nadyan datang kawet daring basa wantah parandening mangke nitik gligaping paningal ingkang raying Darawati. Kanjeng Abile nata ing Dwaraka sampun angleresaken pangandikanipun nata ing Mandura. Mula katingal kembang-kembang punang waspa nata ing Mandura Prabu Baladewa. Miwat datan kantun ing ngrayi nenggih nalindring Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kanjeng badhe kathah piyos sing pangandikan nata ing Darawati marandene magep-magep kandhek wonten ing tenggak. Datan kawiyos sing pangandikan sigra murwani pangandikan nata ing Mandura dadya kumangun jroning pangandika ing dereng kababaring lisan. Sakarnyo Om Kresna kula wonten dawuh Kakang Prabu ora sandadak siadi paring mangandikan kawanipun Kakang sayekti kabeh wis dadi tandha lamun kabeh pitakoningipun Kakang siadi benerake rak ngono to. Inggih, Kakang Prabu. Nadyan kula piyambak dereng buktekaken namung kabaran sampun dumugi talinganipun ingkang raying Darawati. Lah dalah lara apa to? Wah. Lah kok dadi kaya ngene lelakon ing Sembadra adiku wadon. Mula to mula Kresna, kowe percaya ora karo Baladewa saiki? Yen kedadeane kaya ngene saiki aku tak takon karo kowe, kowe percaya ora karo aku? Nuwun sewu. Pitados babakan menapa? Nalika semana aku adreng gone ndhawuhake Sembadra kelawan Burisrawa. Nanging kowe uga adreng gone ndhawuhake Sembadra kelawan Permadi ya Janaka. Tundhone kaya ngene iki. Mula aja nyawang kelawan pasuryane, aja nyawang kelawan begere. Nadyan Burisrawa kaya agal gruwal-gruwal. Nanging tumrap aku yang kau didawa bakal lawan Sembadra mesti wae ora bakal gawe sastra wirang kaya ingin dilakoni dening Janaka lan Sembadra. Coba saiki pikiran nek nganti Janaka mongko wis kelakon anak-anak karo Sembadra mongko wujude buta apa ora jeneng embet marang asmanipun Kakang lawan Jadi Turas Mandura putraning Kanjeng Rama Basudewa wayahe Kanjeng Ro Eyang Kunti bojo kuwi ora ana ingkang wujud buta ora ana ingkang wujud yaksa. Lagi saiki Sembadra laku anak-anak buta, Kresna. Lelakon iki piye? Coba. Apa ora jenengi Pratirah letuh lawan pun Kakang lawan Siadi? Kakang Prabu,
kula nuwun sewu. Tumrap kula menika kedah linampahan kanthi ikhlas tegese piye? Jer nyatanipun tiyang gesang wonten ing Madyapada menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Dipun menapak-menapakno Sembadra menika namung titah, Janaka menika namung titah semantah. Menawi nampi cobing kados mekaten, jejering titah namung saged nampi dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Lho la iya. Ning sadurunge rak ya iso diduwa. Tegese aja nganti kalaksanan, lan aja nganti klakon. Janaka karo Sembadra kuwi duwe anak buta. Seranane aja didhaupke. Nanging si Adi nalika semana nganti meh wae. Salin perkara kananipun Kakang. Mergo pun Kakang adreng rabekake Sembadra karo Burislawa. Si Adi adreng rabekake Permadi karo Sembadra. Mula meh wae dadi gegeran antaraning Kresna karo Baladewa. Ning mergo aku iki ngakoni yen aku iki wong tuwa, kudune ngalah karo Taruna. Mula aku trimo ngalah. Lah, bareng aku ngalah, saiki kedadeane kaya ngene iki sapa sing arep ditutuh? Sapa sing arep diluputke aku tak takon karo kowe. Nggih, nuwun sewu, menika mboten wonten ingkang lepat. Janaka ugi mboten lepat, Sembadra ugi mboten lepat. Sing kandha sapa? Nek tumrap aku iki kabeh lupute Janaka. Lho, Kakang Prabu, nuwun mapunten. Mangke menawi ngantos mireng dhateng ing kawogan, menika mangke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mboten sae kedadosanipun. Ya men. Yen pancen Janaka ora trimo tak jarake. Mergo Janaka sing dadi jalaran neteske wiji marang kandhutaning Sembadra. Nanging wijine wiji ala, wekasan ora aneh yen to dadi wujuding buta kaya ngono. Iki kabeh mau karmane Janaka, dudu kok lupute Sembadra. Iki karmane Janaka. Nuwun sewu, menapa Janaka menika nggadahi kalepatan? Lupute ora krasa ning dindhit digembol dening Janaka. Kowe ngerti dhewe. Janaka iki kulino nglarani atine wong wedok. Wong endi wae sing ngrumangsa ora dilarani atine Janaka. Janaka kuwi bagus ning kementhus, gedhe ndase. Dumeh bagus terus sapa-sapa arep dipek, sapa-sapa arep dipek. Mongko akeh sing ora diakoni karo Janaka. Mula dongane wong wedok-wedok sing lara atine kuwi nemahi karo si Janaka. Mula ora aneh nek Janaka duwe anak-anak buta. Kakang Prabu mbok sampun kados mekaten. Pitangan paduka menika pitanganipun lari alit. Kula nuwun sewu. Arjuna menika wayuh, namung Janaka menika nintingi dhateng wanita ingkang dipun wengku garwa dening kadang kula panengah. Kakang Prabu, piyantun estri menika werni kalih. Werna loro piye? Piyantun estri menika wonten ingkang saged ngasoraken derajating Kyai Kakung, nanging ugi wonten ingkang saged nginggilaken derajatipun Kyai Kakung. Mila kedah saged nintingi dhateng pawatekanipun wanita menika kala wau sampun ngantos namung dipun sawang blegering lair. Menawi namung dipun sawang blegering lair menika mangke mboten sae kedadosanipun. Wah, ora san dadak dakik-dakik nggon momo. Pokoke aku netepake yen to Janaka sing dadi sumbering perkara nganti si Sembadra nglairake jabang bayi wujud buta. Mula to mula. Sombo, lonten maning dawuh wa. Kowe isih enom. Kowe isih bagus. Aja gemagus. Aja banjur sapa-sapa tok doli bagusmu. Mekasan kowe gandeng wong wadon pirang-pirang. Yen nganti kowe nglarani atine wong wadon, pandungane wong wadon kuwi mandi tak kandhani. Inggih, inggih. Aja nganti kowe sesuk rabi, monggo wong wis tau tatene natoni atine wong wadon. Yen nganti wong wadon sing tok tatoni atine mau padha ndonga bareng-bareng. Iso uga kowe sesuk duwe anak-anak wujuding kadal. Mergo saka pandungane wong wadon mau. Kakang Prabu mbok sampun kados mengaten to. Duka inggih duka. Nanging nuwun sewu, sombo sampun dipun katut-katutaken. Menika lare dereng dungkap, lare dereng mangertos. Lho, aku kandhan-kandhan karo sombo kok. Aja nganti sombo ki nulat karo pamane. Ya kuwi panengah Pandhawa. Setyaki ya ngono. Nggih. Istaken dawuh Kakang Prabu. Aja nganti si Adi kulino nglarani atine wong. Mergo pandungane wong kuwi mandi. Nggih, istaken dawuh. Luwe-luwe wong sing tok larani atine mau ora iso mari sedina rong dina, gedene setahun, dungkaping 10 taun. Tatu mau yang dieling-eling bakal isih krasa lara, kuwi aja nganti. Nggih, ngestaken dawuh. Contone ya kakangmu panengah kuwi mau. Janaka ki nek ndidi mesti ana wong wadon. Angger ditakoni kowe iki kok meneng wae mergo ngopo? Mergo meteng. Sing meteng sapa? Janaka. Lah, kuwi mesti pokale Janaka kaya ngono kuwi iki entuk dosane sing gawe jagat. Lumantar wong wadon-wadon sing padha ditakoni karo Janaka kuwi mau. Nggih. Nah ingaten sakmenika kula badhe nyuwun prisa. Menawi Kakang Prabu mboten trimah kalian kadang kula panengah, sakmenika Kakang Prabu badhe menapa? Monggo kula dombani.
Menapa Kakang Prabu badhe mulasara kaliyan pun Arjuna? Menapa Kakang Prabu badhe mboten trimah kaliyan Janaka? Monggo kula dherekaken sowan utawi rawuh wonten ing Madukara, samangke Paduka paring dawuh kata-kata dhateng pun Janaka. Sampun ngantos wonten mriki. Mriki menika dasanes papanipun Arjuna, mriki menika negaripun ingkang rayipun Kresna. Menawi panjenengan duka-duka wonten mriki menika mboten wonten paedahipun lan mboten wonten ginanipun. Menawi badhe duka wonten Madukara monggo kula dherekaken. Aku ki mung nyuntak marang gegembolaning rasaku. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngantos kathah para nayaka punggawa ingkang sami midhangetaken tumunten gadahi pemanggih sanes kan Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Tegesipun Paduka Kakang Prabu menika mboten saged ngreksa dhateng kanalendran Paduka piyambak. Ngono Kresna. Inggih. Ya, ning aku kok isih kaya ora trima. Rasaku kok ora trima nek Sembadra anak-anak buta iki rasaku ora tentrem, rasaku kaya ora trima. Kakang Prabu, menawi sakmangke pengendika Paduka kados mekaten estunipun kula ugi tasih mboten kumandel kapitadosan kula. Lire piye? Menawi Arjuna saestu nggadahi putra ingkang wujud yaksa kados mekaten, malah dinten sakmangke ingkang rayanggenipun ngawontenan pasewakan menika nembe tata-tata bidal lumarap dateng kasatyan Madukara. Nanjihaken dateng kawontenanipun kadang kula panengah inggih menika pun Janaka. Menapa kabar menika kala wau kababar dados kasunyatan, menapa namung kandhek wonten ing pekabaran? Menika kedah dipun nyatakaken Kakang Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalendra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngung kurta kura rek kagiri kiri runanggana magawe gelari rawang-wang Kresna, kula nun maring kadhawuh. Yen pancen si Adi bakal tedhak marang kasatriyan Madukara, pun Kakang ora bakal keri. Pun Kakang nderek marang tindake Gayi Kresna. Menawi mekaten Kakang Prabu kula marung jumrung dederek Kresna Paduka Kanjeng Kakang Prabu, ya. Malah yen perlu aja nganti nitih titiane dhewe-dhewe. Yen kok keparangake pun Kakang tak manunggal sak rata lawan Yai Prabu Kresna. Kula sumanggahaken Paduka Kanjeng Kakang Prabu, malah samangga pun Kakang njaluk pamit. Metun jaba aku tak dawuh kelawan Praguta supaya nganti kondur Kyai Puspadanta aja nganti dadi pengarep-areping Kyai Kyai Herawati. Kakang Prabu ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu Kresna pinarak ingkang sekeca manap doa marang sangganing para punggawa nayaka pun Kakang tak metun jaba ndisiki ora jeneng ninggal tata krama nanging supaya rancak gunipun Kakang derek sak nunggah sak rata kelawan Yai Prabu Kresna. Kakang Prabu sembah kula ingkang derekaken jengkar Paduka ya pun Kakang njaluk pamit ngatur sakon Kakang Prabu. Thank you.
pamit barsan kali mandapit tinebina ing lodune demawaing tawang tuwang Kawu Prabu Setyaki piye menapa inggih kasinggihan menapa sabdanipun Kawu Prabu Mandura bilih Kakang Mas Panengah Kakang Mas Arjuna samangke sampun kagungan putra nanging elokipun mijil yaksa Setyaki ampun kaya mengkono kabar ingkang dak tampa nanging pun Kakang durung nyatakake marang kasatyan Madukara jagat Dewa Bathara kau sakit mekaten lampanipun Setyaki keridaning ati tanku wawam bedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garising kawoso dan ini mekaten anu menikot berdinipun menopo sing jeneng kodrat ora bisa diwiradati nadian kaya ngopo pambudi dayaning menungso yang wis pinus tek aki dening pangwasaning dat kamur weng dat tegese kudu kelakon larang ngaten kula menikot boso-boso kados mekaten menika kula mboten kulina ngopeni. Iya Setyaki, mula saiki wiwit diopeni. Ngestaken dawuh. Menapa leres Raden Janaka kagungan putra nanging mijil yaksa sinuwun? Bener Kakang Udawa. Astagfirullah. Kaget raos sing manah kula. Nyatanipun Raden Janaka menika satriya wantah. Monggo satriya lan lanang ing jagat lan curing bawana lajeng nuwun sewu ingkang rayi inggih menika pun Dewara Sembadra menika mustikaning wanita mustikaning para kenya ewa semanten teko Gusti maringaken lampahan kados mekaten nggih lha dal wah menika dados kaca benggala menika dados conto nadyan tiyang sepuhipun menika mustikaning jagat nadyan kula nuwun sewu ingkang ibu menika mustikaning wanita nanging dereng kantenan menawi putra peputra lajeng turun kalian tiang sepuhipun menika mboten mesti nggih sinuwun ora mesti Udawa ora mesti kabeh mau mung manut marang keparenging sing gawe jagat mula wong urip ning alam padang kuwi dikulinakake pasrah marang purbaning Wang Mahanasa mekaten sinuwun menika dados pembelajaran tumrap kula anggen kula dados srangka wonten negari ing Durawati saha anggen kula sak mangke ngrangkani dhateng sagung para kawula malah sak mangke dados menapa metode angin kula badhe ngaturaken sedaya menika dhateng para kawula dasih sak negaring Durawati Kakang Udawa wonten timbalan ora ngono leh mugawe basa wiwit kapan ih kula menika manut umbyaing jaman Yai Mas jamanipun sampun kados mekaten kedah nderek dhateng umbyaing jaman menawi mboten wah kula ketinggalan kula menika patih ingkang mboten ngertos dhateng indaking kawontenanipun jagat yo ning nganggo sesa-sesa iki ngadhep nalindra ora sak kepenakmu dhewe sombo kula wonten timbalan budhana kang padha sepa lho sinuwun kok mboten kula sombo wae ingkang daturake mbudhalake prawadya bolo merga ingsun wis ora ngerti apa kang dadi aturmu sombo lho wonten timbalan budhana kang padha sepa ingsun kundur kedaton Udawa wonten timbalan cawisna titian ingsun ingsun nedya budhal marang kasatria ning Madukara nunggal sarata kelawan Kaka Prabu Mandura Setyaki wonten timbalan cawisna titian ingsun nuwun ngestaken dawuh sarengan kan Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Wresniwira purna gatining pananggilan sanata sewundur kedaton jeluk saking dampar kentana kenampit gambaran gading katerangan sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngampil upacaraning prabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling sang nata wau
matur sembah nuwun. Ya. Karo mbak-mbak paranggana sing wis mbuka swasana limbukan malam kedua. Ya. Malam kedua ya, Mak. Iya, wis mau bengi wis wayangan, awan mau wis wayangan. Ya, iki bengi sing pungkasan no. Tegese bengi malam kedua. Malam kedua. Panjen tak aturake kaya mau bengi nek ciri kase Temanggung ya parakan Wonosobo iki mesti ora trima sewengi ning mesti rong bengi. Ya ngono ya, Mak. Iya. Krepno kene iki. Ya. Ora ming trima sewengi ning rong bengi. Ning ya akeh sing njaluke rong bengi mbayare sewengi ya akeh. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh, ayo piye to ya. Wah ya ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Mau wis ketemu karo penyale Pak Siswanto sing kagungan kajat ya kuwi nyupetake atmajane ya kuwi Nak Mas Wildan Satrio Abimanyu. Ya. Wis ketemu ya, Mak. Wis ketemu panjenengane ngaturke panuwun seneng no. Ya. Alhamdulillah. Awak dhewe nggone ngaturake pasugatan Ringgit Purwo sewengi natas mau bengi tinampa kanthi lega penggali Bapak Siswanto. Oh ya. Mula nganti panjenengane ngendika pokoke sok taun ngajeng kula ajeng nanggap malih. Niki sampean ampun celemongan lho, Pak. Ngono. Niki disekseni danyange lho. Nggih, pun. Wong ngono ya. Heeh. Diparingi rejeki-rejeki kula mboten kurang tambah kula ajeng nanggap malih. Acarane ya supitan meneh no. Oh, sing disupitke Pak Siswanto. Jarane arep benerke no jarene. Iya. Ya wis ora to ya, Mak. Iya. Kaya aturku ingkang wis wulawali tak aturake no. Iya, bocah sing wis disupitake iki dadi ya bocah sing utama. Tegese utama iki pancen ya kudu ngabekti marang wong tuwa, kudu ngerti marang wong tuwa, iso srawung tumraping masyarakat, iso migunani tumraping masyarakat, syukur bagi iso migunani tumraping nusa bangsa bangsane awake dhewe. Mergo secara tidak langsung utawa tanpa disengaja lan ora. Iya. Ora disengaja utawa disengaja, bocah-bocah iki mbuh saka mboresan kene mesti ana sesuk ingkang dadi punggawaning praja negara ne awake dhewe. Mbuh sapa sing pinilih dening panguwasaning Dat Kamurwengdat. Ngerti-ngerti anake si Suta Sinaya ingkang nuwun sewu bapakne ora ketok utawa bapakne ming wujuding petani lumrah ning bisa uga ngene gula pentah anak tememen dadi anak sing utama sesa iso ngarumke asmaning wong tuwa ngarumke dusun boresan kene sarana dadi piyayi ingkang migunane tumraping nusa bangsane awake dhewe. Ya. Semono uga menyane Mas Wildan Satrio Abimanyu iki ya bisa junjung marang derajating piyayi sepuh ya, Nak. Ya. Ya mung kuwi mau kudu diulatake nggone manjing pasrawungan gedhe. Mergala beciking bocah iki saiki ora gumantung karo wong tuwa, ning gumantung karo pasrawungan. Nek srawunge srawung piyayi apik bakale dadi bocah sing becik. Nek srawunge srawung piyayi sing ora becik ya bakale dadi bocah sing merusal, mbedugal ora ngerti tata krama. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo saiki nek tok gagas tata krama adat budaya Jawa iki saiki wis wiwit lunturna, wiwit basa sarta cak-cakaning piyayi muda marang piyayi sepuh iki wis saiki wis rada suda akeh. Iya. Nek mbiyen jenenge ana wong nom arep liwat ngarepe wong piyayi sepuh iki mesti nderek langkung nuwun sewu. Iya. Saiki ora ana. Iya. Wis nganggo montor mongko kenal pote dikethok liwat ngarepe wong tuwa ya dijemping-jempingke ora nuwun sewu, ora apa jenenge iki ora amit sewu karo piyayi sing lenggah neng kono. Lah kuwi suwijining tata krama sing wis ilang. Ya, mula wajib didandani meneh. Mergo tata krama ora tata krama karo sikap tok. Ning tata krama iki urip sing kebak tata krama iki ya tata krama pasrawungan, tata krama kulawarga, tata krama nggone nyambut gawe lan tata krama liya-liyane kuwi wajib digunakake. Ya, pancen ngono ya, Mak. Iya. Mula awak dhewe atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Biyen dek nalika semana boresan kene iki pendak-pendak ngadani merti desa utawa sedekah bumi awak dhewe wis sowan kaping pindho. Ya. Terus macet pirang-pirang tahun. Ya. Terus saiki ditimbali karo Pak Siswanto iki atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. No. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun iso reoni meneh ketemu karo piyayi boresan kene. Ya, pancen bener ya. Heeh.
atur panuwun kantor pindahan dan besok esok biar yo aku sakonco nyuwun pamit muga-muga pagelaran iki ora ming manjing dadi wujuding wong dol tinuku no yo nanging ngraketake pasduluran ngraketake nggone memitran antaraning para kadang pemimpin sepuh mitra kawruh sing lenggahing kene karo aku sakonco yo panjen ngono yo mak iya muga-muga tetep langgeng nggone pasduluran yo no karo panjenengan keluargane Pak Siswanto sing wis paring kaludangan nimbali karo awake dhewe sak rombongan iki matur sembah nuwun iya wis ngono wae ayo ndang diwaca layang-layange apa sing bengi iki eneng layang eneng no nek mau bengi jan sepi nek carane wong dodolan tuna heeh blas ora ana sing nyuwun lagu ning ya ora apa-apa wong jeneng kaya ngono kuwi bebas kok iya. Nah iki penting iki pamundutan saking kula kepala keluarga kakekipun Kakek Wildan Satrio Abimanyu. Oh iya, sepisan badhe nyuwun selendang sutra kuning kaping kalih badhe nyuwun kijing miring ing nyekar menika Mbak Elisa. Oh iya, niki enten embel-embel kangge Mbak Elisa. Endi iki? Embel-embel kok ora ono. Kok gek tiba ning ngisor kono. Iya, ora eneng apa ora. Sik tak golekani kok kaya ora ana warna abang apa biru. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Mboten sah, Pak, mboten sah. Ya. Pokoke kula dipun sumuni lagu menika sampun remen mboten sangagem embel-embel menapa-menapa. Tentu kula caosi nek kula sakonco saged. Ya, mengko diaturake, Mak. Heeh. Sugeng dalu kawula saking Kukuban Campur Anom, Dusun Mindian. Nyuwun langgam bondo dunya ing nyekar Mbak Elisa Gubuk Asmoro kalian Bung Karno Putra Fajar. Oh iya yeah. Kalian Jineman Mendes ing nyekar Sinden Gunung Kidul. Iya yeah. Matur suwun. Lho iki permohonan Elisa pikantuk mboten ditilar tengon Buresan. Oh Bu Elisa kon keri nang Buresan malah dadi homo. Iya yeah. Ora dadi rejeng wong kok ngono ditinggal ning Buresan iki malah kok nek anak-anak ning kene rabi ro piyai kene anake ting pentalit ora karu-karuan. Iya, sugeng dalu bucange kula Ikaris saking Jombang badhe nyuwun sekar kadung tresna ing nyekar Mbak Ana Pertiwi. Iya. Matur suwun. Iki di amplopi no. Iya. Wuming dhuwit tok. Heeh. Ora ana nawala. Nawala mbok menawa iki wis saka kakek Satrio Abimanyu iki. Oh iya. Prabu Pandhu. Ah iya. Kok Prabu Pandhu? Kakek Abimanyu iki Prabu Pandhu. Bapakne iki Janaka. Iya. Lah ning apa Mas Siswanto kok ireng kok ngono kok Janaka. Iya. Kuwi ora ning piyaine nyenengke lono grapyak semanak. Wah, aku diparingi bawang lanang. Iya. Niki khasiate nggih napa Mas Siswanto? Niki dikonceki terus dikum teng banyu seminggu, mengkene ngombe nganggo madu. Wo. Wah, bos. Ngoten. Iya. Ngoten. Ora tak omongke. Iya. Matur sembah nuwun seneng kok raja malah leboke mobil no. Iya. Wis ditenono. Toto sama poing gati sawi keng dini. Iya. Iya, diatur lagi mbak ke siji ya nak. Iya. Ini konco-konco ya isi hajek orang-orang sing apa, cidera utawa. Orang-orang sing izin bengiki. Iya. Cacai si podo karo mau bengi, wong mau esok takon bari loro telu ya dora gelem. Iya. Kok takon bari cah loro cah telu nyudo pengeluaran no. Iya ning tragelem kono kowe bali wae kono ora apa-apa aku. Waduh tanggaku sripah wong nek ora layak iso dipethuk kowe kono bali kono. Ya meso ora mulih ya ngayal tenan. Ya iso ora apa-apa ya Mak. Ayo diaturake. Mbok siji. Sinden ya isi ajek ya ming seragame digawe beda no. Iya, seragame digawe beda. Mawawan sing mayang adiku lanang saka Pakis. Iya, Mas Eko wayangane apik no. Iya. Mula janjane piyai Buresan kene iki nek upama pasrah dalang karo aku wis tak goleke. Oh iya. Penabuh-penabuh kula niku mayang apik-apik kabeh.
ming do ora tau pa. Angil. Ya ya ora apa-apa ya masuk mangsa kala rak ya gentenan. Iya. Sing rebab nika ya apik. Wah, tau mayang lagi payu pisan ning ngarepe Sripah. Ya wis. Mula ora ketrima. Iya. Wis nyilio sing ngendang nika ya mayang ya sing gender menika ya wis laku carane. Jualan kaset menika kasete wis dituku karo masyarakat. Ya wayangane ya apik, sing meking nika ya apik ning saru. Oh. Mula kudu mengkari golek nek butuh sing saru, butuh sing apik, sing tuwajo ya mau awan apik nok. Ya. Nadyan aku ora ndelok ning tak rungokke tak matke saka transit kono wae lha iku iki nyolong petek wis. Dol-dolane wis wani larang. Ya pancen ngono. Heeh. Sing napa arep milih sing ngenong po? Wah, niku nak. Kon mayangi wong padu. Buayenge ra jamak-jamak. Ya, pokoke komplit ya, Mak. Komplit ape-ape nok. Ya. Ya diaturake monggo, sing ngalusan dhisik ya. Ya. Yen neng sing nyuwun kadung tresna iki men di ayahi karo panjenengane Mbak Tiwi, Pak Han Mbak Hana Pertiwi. Ya. Ki putra dalang. Oh, oh. Putra dalang sapa? Ki Jendol Kahono. Oh. Dalang saka Pring Surat iki bapakne ya melu iki. Oh. Iya. Ayo jumeneng kadung tresna diaturake saka Jombang iki. Nok, sing nyuwun. Saking Jombang, Jombang iki daerah Temanggung iki nang Jombang apa Jombang Jawa Timur? Aku dhewe ora patiya paham. Heeh. Ikaris saking Jombang badhe nyuwun Sekar Kadung Tresna. Oh iya. Arang penggemar streaming iki dhewe-dhewe kok ya ana sing menggemari Mbak Tiwi ana. Hah? Jawa Timur. Wo, kuwi piye? Kuwi sono penggemar saka Jombang Jawa Timur. Iya, penggemar saka Jawa Timur. Ika iki sono penggemari dhewe-dhewe. Elisa wis tidak ditanyakan lagi penggemar wis ribuan. Iya. Nek ndi-ndi anggere mayang kudu ana Elisa. Iya. Mbak Cita wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Iya. Kantin ya penggemari oke, kejaba bakul dedak. Iya. Ya penggemari ya pirang-pirang. Kantin iki jebulno ngorokno. Oh iya. Wah, jantung bar tenan. Wah, rasane mecucu-mecucu. Wong le tangi dhisik aku kok. Iya, lah kowe kok turu nang gone sindhe-sindhen. Karang aku jejer Prastiwi. Eh, jajar aku ngundak bahan nek liyane medeni jajar aku nek kowe ra wis ora bahaya wong dasare ya mbayuku dhewe. Heeh. Malah ra turu-turu mergane wong aku le turu nganggo topeng reyok. Dadi dheke cekikian terus kae to. Iya, terus tak uculi. Heeh. Kaya campur digelarke apa kemul kandel kae aku terus jajari Prastiwi. Heeh. Aku tangi gregah ngono kuwi kepoyoh terus bar nguyuh tengok-tengok ya ana sing mati iki sapa ya ora. Prastiwi tak cedhaki raine, ora nyuwara. Arep wong tuwa iki nek Prastiwi iki nek turu demes. Mik ngene. Ayo wong tuwa, mbok menawa wis nyiut. Ayo. Prastiwi ngono kuwi. Ya, terus Neti tak cedhaki, Neti malah luwe alus meneh kaya wong ra ambegan man. Ambegan kok di wong turu kok ambegane ditata diayu-ayuke. Ya udu aku kan. Cita tak cedhaki raine. Udu, bareng Tatin iki tak cedhaki kok. Iki sumbre aku. Aku ya aku ra wedi. Udah. Lho. Teh oto net. Ngorok to. Saksi sudah ada, aku arep ngelak piye, mula awak aja lemu-lemu. Iya. Awak lemu ya ambegane tertutup gajih kok. Heeh. Dadi nek arep ambegane mesti iya. Nanti tak eling-eling ki sing muni nggo ndi ya. Yo, dek bawani no. Neno neno cakepane sakarepmu. Oh, bapakmu nonton iki dibanggakan wong tuamu. Iya. Pak Jendol. Mungkin ndak ngeleleng. Kowe kurang ajar karo bapane kok ya.
Oh, bapakmu iki enom ya ora apa-apa gleleng kok ya. Sinawang datan bosane nanu Wang wong bagus aleman. Ya. Rekoso tak lakonane. Ya aja rekoso kok tak lakoni, ayo sing grantes wong tuamu. Neno-neno wong bagus lambene atos abang neno-neno mati aku wis puro gaweke lakon pisane kok nusul tekan Temanggung ngan njaluk dhuwit. Ha iya ora apa-apa. Ya. Angger tresnaku mbok tampa. Sake aku gumun lho, Nak. Iya. Ya iki kene iki mbok menawa kangen karaku mbok menawa lho. Apa ming aku sing gegeden rumangsa? Iya. Ing ngatasi arep ngejak foto ngerti aku turu kok le foto wong turu. Wis rampok ora apa-apa, Dek. Dek kene wae tunggu kene, Pak Sino turu dipoto ora apa-apa. Jane aku ora turu nek aku ya ya sakaremu. Mbok rupaku kaya ngopo? Iya, ya wis ben mak. Heeh. Mangga. Lamat wos katon tejane yen bong bong lakonan cowok aku lestari sinarang lan bosan
dhewe iki pancen wangune ya langgam-langgam ngono lha ya wonge mung ora tau omongan meneng wae. Ngerti-ngerti semaput. Monggo. Neno, ya. Pacar. Elisa, ada kabar gembira. Ya. Sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten. Ya. Uang 2 juta. Ya. Kowe kon nembang caping gunung entuk 1 juta. Wah. Transfer neng rekening. Rekeningku. Oh. Ya diwenehke, Mak. Langsung tak wenehke kono, engko ndak rewel bocahe. Ya. Caping gunung ayo jumeneng. Cih, wah. Ya. Alhamdulillah ya Pak, rezeki anak soleh. Apa? Rezeki anak soleh. Rezeki anak kentir. Rezeki anak soleh orangnya tambah ini sih. Iya. Iya. Guys masuk nenggon aku rong yuto, gue sak yuto. Iya, matur nuwun gih Pak. Salim ya. Sike. Salim. Ampun kapung gih. Matur simpan nuwun Pak Seno.
Ampun kapok, ampun kapok. Pak Tris, matur suwun nuwun nggih. Heeh, Pak Tris Tianto ki sing sesuk lumantar penjenengan Pak Tris Tianto, Pak Tumiyono, Direktur Bika nimbali neng Klaten. Yo. Oke, tanggal 27 ya. Iya, itu sindene diharap full tim. Oh iya, iya. Ngono ya. Siap. Yo, dijenggleke anu apa jenenge iki caping gunung. Yo. Sadurunge matur karo para lenggah sa. Matur napa? Lah ya kowe minta maaf selama neng kene kowe berbuat apa? Oh nggih, kula matur sembah nuwun matur maaf. Sembah nu anu nyuwun pangaksami. Nyuwun agunging pangaksami. Heeh. Dumateng sedaya warga Boresan. Boresan bener ya, Pak? Bener, Bansari. Boresan, Pak. Boresan Bansari Temanggung. Boresan Bansari Temanggung. Dene kata ketal kituling atur kula. Hey. Kata lepate ngatur kula ora ketal kituling. Aku melu-melu Pak MC kae lho. Aja nek basa. Salah. Salah. Kata lepat atur kula, kula nyuwun agunging pangaksami. Duna dungkaping tandu. Duna dungkop. Duna dungkaping condak tanduk king kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Nah. Nyuwun agunging pangaksami. Nah, karo Pak Siswanto sing kagungan haja. Kale Pak Siswanto ingkang bagus dhewe. Kowe kuwi kok kok kalih Pak Siswanto. Kula matur kalih Pak Siswanto sak kula warga. Kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga. Dene kula kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Oh, kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Nah. Matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah. Mangane rasa diucapke. Kan ya matur sembah nuwun. Iya ning kuwi wis dadi kewajibane matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi sedalu menika. Ya sedhuwa-dhuwa alon-alon. Ya, menawi wonten lepat. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kalih dalu menika. Dalu-dalu menika? Kalih dalu. Kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca. Sak kanca kula kula nyuwun nyuwun gunging samudra. Samudra ngopo digawa-gawa? Samudra digawa nggo ngrujuk raimu. Samudra nyopo? Samudra kuwi njaluk Pak, njaluk samudra kenapa? Ora njaluk nyuwun samudra pangaksami. Samudra itu luas, pangaksami iki pangapura. Nyuwun pangapura sing gedhe. Oh, minta maaf sebesar yang sebesar-besarnya. Oh, nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi Pak Siswanto mogi-mogi. Mugi-mugi ora mogi-mogi. Mugi-mugi Pak Siswanto sakula warga pinaringan. Pinaringan rejeki ingkang kathah. Supados benjang. Supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonco rombongan. Amin. Amin. Nah, putra ingkang dipun kitanaken. Putra ingkang dipun kiton kitanaken. Kitan iki ngerti ora to kita? Kitan iki apa? Supit. Supit. Supit iki apa? Supit sing kok mangan mie ayam. Deng apa nih? Supit gua mangan mie bunyi lah. Hah? Nuni, nuni apa tuh? Supit ki orang gua mangan mie ayam. Supit ki piye kakung di supit ki ngerti ora? Di apa wong lanang? Oh, disunat po. Heeh, ngerti ora disunat. Tahu nek disunat tahu oh. Supit rareti. Disunat ki digapake. Di gunting kuine. Apane ayo? Burunge. Liarmu ni bingung deh. Burunge ra. Ya, dilangi cucuke men ra ngoceh wae. Oh. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae. Oh, durung tau reti aku. Berarti ngene cah cilik-cilik kae ngoceh. Ha iya. Dek gonmu ngoceh ra. Mbok tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong kuwi ngoceh ra nyuwara kok meng. Ya, mangga dijenglengke sa. Ya. Hanya njak. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Iya. Impian ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak tak pepe terus mengko tak goreng dadi intip. Ora apa-apa. Karo Indomie wae ya Indomie nggo telung dina. Saiki nek melu aku saiki bareng wis. Ayo mulya pawiro. Mulya pawiro.
Mulya pawira dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie ya ngling arani. Tahu jajan karo aku malah ngisin-isin ke aku kok, Nak. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Iki apa to aku ngono iki? Wah, mojito, mojito. Mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinei sirup ono sparkling-sparklingnya. Sparkling. Soda gitu. Sempakling cawet. Sparkling. Pak, nah, iki iso isin aku ya iso isin lho ngene. Lah ya ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kae lho. Oh. Kono ana minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya. Itu namanya mojito. Mojito, iya. Pira? Banyu kobokan kae ya, mirip Pak. Oh, benen nek kowe doyan. Njur aku ora. Ya, mi barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah, ya wis mi ngono wae kok spaghetti, spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mi ngono kok spaghetti wah nganti dedrep padu. Iya, ais radong kok ya. Burger. Burger. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya apa? Kentang goreng. Ah, mbok wis kentang goreng ngono ya. Ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecetit. French fries. Aku slega. French fries. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene iki malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Kok kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan iki rung tanggap lho, rung maksud maksude piye iki ada duneke ada guyu ya. Iya. Maksudnya metu mulai yuk podo barengan nantur kentang sama ngomong-ngomong kado esuwe kentangnya metu lagu aku irung dong iya gak endi ini lho nak iya iya wis beneng kewai rasa digagas kini saki yuk podo nantur kentang kentang, lombok barang iya lombok mau nek rata elek ke apa saru kurang ajar tau kwe apa aku tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus nenggon kebun lombok karo ngopo sak loh kan metiknya lombok tinggal di sini pak manganya neng kebun lombok lomboknya ngari metik lah iso diajar wong kene we kan fresh seger langsung dipetik dari pokoknya nah ini ngurahin to wih lombok ini dati pangupo jiwa piyai kene kok tak pediki tiwas aku mah golek tas kresek ya arpanen arpanen lombok iya we. Lumayan loh iso gong gawe domi seminggu hata alok maling kan iya ayo Saban bengi nyawa kompak sempak yang ini kompak sempak ayo ya rapopo rapopo isik jomblo ini mencolot-mencolot ra masalah oh iya iya tapi ya gue untuk uang boresan ini biye boresan ini itu apa ya aku wah uretmu mana pena lho hawa ini sejuk lho untuk lemah untuk panganan panganannya enak-enak terus mengkodulure akeh ya ning kene ini sayangnya siji apa kene-kene iki nek nyungu bebek bokonge ana silete. Kok ana silete? Ah mau sing disuguh awak dhewe separo-separo. Kan nek metu langsung ya? Separo, metu langsung separo kene dipasangi silete. Sekali metu ya wis separo ngono ya. Ya pengiritan ekonomis. Mbok ora protes to, Pak, wis dine pangan bersyukur ora dijage wae lho. Aku meng ngomuni kok bebeke ana bokonge ana silete aku. Mangga. Yen memacang mengkaro janur kuning ya Sumar
Sumarkasu. Iya. Apa? Hah? Ora ngerti aku ya ngomong apa ya, Mo. Aku sok ora ngerti aku ngomong apa, Pak. Mbok sesuk-esuk periksa sa. Mo nek kentir barang kowe. Iya, iya. Ora apa-apa ya. Ora nopo kok sesu-sesu. Iya. Kembang. Kembang. Ndang yo retel wae. Iya, arang jek bocah enom. Heeh. Ora kesek. Nek ndelok gerakane ngene iki lucu, nek ndelok anu polahe Alisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dheke. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Aku wis kisinan bola-bali. Heeh. Kuwi nek tak jak ning luar Jawa anu nyambut gawe anu nek teko ndono ora rong dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tahu lho jalan-jalan karo Alisa iki bareng karo panitiane. Heeh. Dek iki ning mburiku kuwi ora ngerti nek ngemati aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamirke busana ndelok wong wedoke lho kan ana patung sing dikathoki dinahi BH kae to. Lah aku noleh iki manekin manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngemati di hayo. Hayo matane jenanangan ndelokke apa? Aku ngono. Wih, ora wong edan kuwi dalang kok dunekke matane cenanangan kuwi. Lah yo ngisen-ngisen ke yo inggone wong wedo yo ana lampune yo ben ketok tapi kan yo sepado wis ketok kok dipake cedak-cedaki ngopo ayo Pak Senang ngopo ngono lah. Ah iya yo meng ngematke kok ora apa-apa to yo. Iya goleke bojoku tak kok. Meng ukurane ora apal. Oh iya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Bareng tak tukokke. Dienggo bojoku. Lho kok lho, Mbok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, teke sapa 36? Mangga, ya. Penang. Asang ece. Ayo ngakoni to kowe. Ya mau nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wedo krungu kok do crita terus jebule sing dene ono sing ngorok. Ya tak ceke aku ya ono tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku rak malah halus to wong lanang. Wah, omong sapa? Aku nek he? Tetep ngorok ya. Heeh. Yo do tetep pugo nang kono to no. Iya. Malah plastik iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo parikane apa? Ana jaran. Ana jaran. Kok mlaku-mlaku. Kok mlaku-mlaku. Kagem Dik Wildan. Selamat menempuh bentuk baru. Ayo ora apik kuwi ora apa-apa. Ayo. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Mangga. Ya jajare, Mbak. Ani. Ya. Enon enon. Dodolan. Ah. Terus. Apa ya, Pak? Dodolan. Dodolan. Hmm. Apa, Bu? Allah toyo kowe. Dodolan. Dodolan. Dong iki aku arep ngune sik tatin ya, Pak, mau dijaluk tatin. Ah, ora apa-apa mikir kowe saiki. Sik dadi mikir neh. Ya, dilewati sik ora apa-apa. Mbak Neti sing kowe terakhir rapopo men mikir. Iya. Yo. Ayo Net. Neng
paran. Neng paran. Adem hawane. Mugi dek widan. Mugi dek widan. Besok pinter lenggunake. Rumangsaku kok. Ayo Pras. Sehat e Pras iki. Kancane do krokan dhek ora krokan dhewe mergo nyerot nggon aku mau. Ya, jamu Jawa ya. Mangan ketan. Dicampur emping. Sik tak tutupi kuping. Mugi dek wildan. Heeh. Tititing kering. Ngandel ora. Ning ora apa-apa, jeneng kuwi wis nggawa dhewe kok nek cilik panjen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa, ayo. Sapa anik tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nih. Waduh, bismillah. Kok kok ora senene. Pak Tukiran. Awas ya. Tak polo nek nganti saru. Kok ketok? Ketok wudhele. Terus? Mu Dek Wildan. Arep ngomong ndak seneri ya, Pak? Ya rasa-rasa diomongke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya Dek Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksude iki ngono lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksude. Mur budel iki tu bujel to. Ya ora apa-apa. Maune lancip dadi bujel saiki. Marang ya diongoti. Ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Kaya ora usah ditakokke ayo. Ayo Mbak Elisa, kowe apa? Kowe gendhi terakhir. Kopat kapit. Rada dawa. Wah, ketularan aneh, ketularan Prastiwi. Mugi Dek Wildan sing disupit. Heeh. Endang cepet dawa. Migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa. Apik, tak kira nek enggal cepet dawa ora. Ya. Nah, nene. Panasudan. Udan panas saleng-aleng. Kanca-kanca mangga ya. Misowa capek gunung Natian. Ya. Natian waton sarato Inu Inu mane banyu